Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hisnasti Priyatna saking kelas 11 TKJ kalih, nomor absen 17, tahun ajaran 2019-2020. Guru mapel basa Jawa inggih menika Bu Ari Triyanti. Ayo rencang-rencang sedaya kita cegah bareng-bareng virus corona utawi COVID-19 supados boten tambah kathah ingkang tertular virus menika. Caranipun nyegah virus iku inggih menika rutin nyuci asta kali sabun lan toya kang ngalir. Yen metu saka omah wajib ngagem masker. Jaga jarak kalih wong liya. Menawi watuk ditutupi kalih siku utawa kalih tisu.